Iki penake piye bolo? Solusine piye iki? Duit saya angel. Ira pengeluarane saya akeh. Wes maksiate ora iso mendo iki piye bolo? Solusine iki piye iki? Apa ya gur sing penting gur entuk kopi bolo. Ayo berat to bolo. Jelongkas golek gawean ya do angel. Wong sing nang omah nyambut gawe ya rada sulit. Pemasukan kurang. Ya ana terus jane bolo ning kurang iki piye bolo? Pengen bersyukur ning kurang ngono iki piye jajal? Rasakno bolo. Kowe yo ngalami ngono apa ora? Jane iki pengen bersyukur. Pira-pira disyukuri. Ning kurang. Arep piye bolo? Kira-kira nak kowe do entuk solusi do kondo bolo ngabarono aku tak melu-melu. Menawa eneng solusi ning apik bolo. Sing sekirane mlebu akeh metune sithik ngono piye bolo? Cara-carane pemasukane ning akeh. Ning pengeluarane sithik, ning cukup ngono piye iki?